sandir mitrep nyomelo prapan brabak branang kaya kembang ora awari yen kasumeta marang seketeng murdahanane jangan dikosinten dimanukake katan panengkapan Gowo Satya Jodipati Werkudara kang gantiaran wonten witados menapa Raden apa bener kepara nyata tekamu rene bakale muku anane jimat jamu sekali mosodo yen pancen dipun sadhe badhe kula bayar kenceng yen pancen kaya mengkono tiwas kebeneran yektine sing gawa jimat Kalimasada ki dudu Punta Dewa kakanku ning sing gawa ki Werkudara lha lajeng badhe dipun sadhe pinten yen pancen arep ndok buku malah tiwas kebeneran mergo Kalimasada wis pirang-pirang dina tak tawak-tawakake wong rene sing gelem dasare ora suwe meneh iki bakale poso aku nganggur kula Kalimasada tak bel pisan dina iki lha dipun sadhe pinten perkara rego aja dirembuk nang kene ning Tenana ning tapel wates negara Ngamarta ana sarate minangka paseksen ya kuwi wujude wadyabala segelar sepapan komplit sagamane pilih ana prajurit ingkang sura sekti wadraguna sing digdaya kabeh lho kok nyawisaken wadyabala lan jangkep sagamanipun badhe kagem napa nyekseni anggen udel tiwuku Kalimasada karo dapur sanesipun menapa syaratipun ya mung kuwi wae sawis wadyabala sagamane jangkep namung niku yo boten langkung sendika ngestaken dawuh lajeng kula kepareng nyuwun pamit benjang apa kula iki uga kowe mangkat kowe lunga kowe ngenten ana tapel wates negara Ngamarta siakakno wadyabalamu mengko genti papak aku sing bakal nusul wah iki kita telo kados mekaten boten langkung ngaturaken panuwun sedaya para lenggah kaliyan kula nyuwun pamit saking ngarsa paduka muga-muga lepas paramu jembaro kuburmu
Jawata badhe paring colok pemadang. Buktinipun pratanipun Narendra Arga Bentar nenggih pun Hamsa menika mujudaken panuntun trontong pemajar tumrap kasidaning gegayuhan para Pandhawa anggenipun ngupaya Narendra hambek angkara murka. Mun sewu menapa Hamsa menika mangke badhe kinarya tumbal sesaji Raja Suya Prabu boten nanging ingkang ngutus dhumateng Hamsa Narendra Giribajra pun Prabu Jarasandha. Bocah nyanyi kok ndok anggap lamun to Prabu Jarasandha ki Narendra hambek angkara murka kuwi nganggo dasar apa? Ora Prabu Jarasandha menika ngawontenaken sesaji Raja Ludra. Tegesipun din samangke badhe munjara Narendra ingkang cacahipun 100 negari badhe dipunaturaken kinarya dedaharanipun pukulun Bathara Kala Ludra. Nah, sowanipun Hamsa kala wau yektosipun badhe pados sisik melih gandeng Jarasandha sampun munjara Narendra cacah 97 namung kirang 3 ingkang dipun incer kinarya genep boten wonten sanes kejawi namung Ratu Ngamarta, Ndarawati miwah Ratu Mandura. Iki mau bae aku ya diincer iki palakala dudu karepe dhewe. Nggih, mila saking menika. Parkundara apa dipetakanku sadurunge ngrampungi Jarasandha ngibarake ngrubuhake wit kudu dipaprasi saka pangi luwih dhisik. Hamsa kae rampung ora liwat ngetokake dawuhmu. Pokok Prabu ngaturaken panuwun ing tanpa upami dene Paduka kemareng yen kuyung lair dados tumrap kasidaning panggayuh kula ngawontenaken syukuran. Mugi-mugi panyuwun kula lekasipun para Pandhawa ingkang kados mekaten saged kinarya kaca brenggala utawi patulah dan tumraping jagat raya.